Ono tinggal pernah ya. Wis. Projeke ngeri wis tak kandhani wis to. Oh, ra enak ya. Enak ae le. Eneng ae acarane. Apa nggih apa neh? Iki Mas sik kalih iki. Saji Pak Rara. Iya kuwi urung tak tekoki. Rene, Mboten ngerti. ora, pokoknya aku urung kok temok, pokok kula Pak tekoki Pak ki Pak Rara karo Aji kuwi. Pun candak langsung. Langsung candak kuwi. Langsung candak cek. Ah Mas Haji. Iya Aji bareng. Heeh. Kowe mbek mamane wesi kabeh kae. Titikku mbok bruki, kowe mbek kowe. Mau eling-eling. Sing niku ki jipuk alat kok kono kan. Iku Jaki, Mandor, ambek Arifin tok wong telu iku. Arifin sing ngegreki wong telu. Arifin. Kowe nyalahno senengane nglemparno ning aku kok bocah kuwi. Kene si Bongol termasuk kalau kowe iki Bongol. Aku biasane ngandani apik lho. Kowe Arifin Kalau Bongol. mesti kalau putih. Oh, mbok eling-eling. Eling-eling. Aku Bang. Kowe nok kae pas kae. Oh kowe. Jiko wong telu iku pokoke ya. Heeh. Kene pas ge enak kok. Arifin, Eko Jaki. Eko Jaki. Wis telu iku. Kadari lek kok. Pokoke bocah-bocah iki sekarat nih Habib. Iki ngaku menek kowe sing ngebreki. Iki lho tak dudahno, tak duduk berantak iki ngene. Iki lho. Maling ada sing ngaku yo maling. Lah ngaku ayo direbek. Iki lho. Dia eleng-eleng iki lho. Iki sapa iki? Awak dhewe gak bujung. Kerjane iki kerjane kene maune. Ora bujung iki kok yo. Cemplung ora ngono. Arifin lho. Baji. Ini kan lucunya kenapa iki? Wes diculno ae mati kabeh, Pak. Mati. Mati wis ditegar kae. Mending kena mangkulon. Gowo pen. Aku ora dijoli ora apa-apa, ora ngaku ora apa-apa. Aku wis di CCTV. Gusti Allah. Nah niku lho, bener niku. Matine sadis kok. Zikir dalam. Iki lho gara-gara iki, paling jipuk iki. Ya. Iku sana berarti. Ora enek ngaku Pak, ndasmu ngelu Pak pisan. Ora enek wong ngaku. Wis tak kowe tak kandhani. Ndengane malah iki wis Eko iki Arifin. Sing tantang-tantuke Bongol iki ane wong telu. Ora enek sing ngaku Pak sak ngono kae Pak. Titik kok Tanggaku sing satu. Kuwi lho cah loro kuwi lho. Kok aduh. Mar ditini wong ngono kae lho. Tangan sijine kan rono, sing papat kan rene malah. Ibu-ibu, coba macake ibu-ibu apik, ngombeni pitik, ngombeni anu. Ben gak diseneni niku. aku komet ngrasakno. Ngene iki jajal iki lho open-open apa? Ngene iki open-open apa? Nek, Wis ben mlaku-mlaku dhewe. mlaku. Engko nek kono gak mangan ae. Wis kebuk berae. Ben iki iso lae ra apa-apa. Iki nek kanyepen mati. Ora makane kuwi mbok tak nek kono lho kanyepen ah. Ya aku rasak entang ngono kuwi. Kuwi nek cokot nyamuk mati sok. Ya kamu lho kok. Iki gawe apa neh jajal. Dari omah pohon. Wis. Ora aku pokoke cah loro ki lho. Ora melok-melok. Iki nek sing ngakoni ya Bu. Ora ro, yo kuwi kon. Kowe kuwi lho paling asline yo kan. Aku yo eman-eman pitik mati iki. Iso mlaku. Iki enek wong ngakoni Pak. Ora ngakoni kowe yo. Kowe Titi. asline rata ora. Mboten ngertos. Pak. Kok enek iki Pak. Mosok titik mati dhewe Pak. Gak paling. Loh. Posisi iki aku dhewe nyembruk dhewe. Ora ngakoni. Dijaki ibu-ibu dinto aja ngono. Jare sing genjang kowe iki. Sing genjang. Jaki karo mandor sing gejang. Ini kan guyu karo loro. Ya Allah wis gak apa-apa, wis tak pasrahno aku wis gak nuntut neh ya iki wis gak nuntut neh aku wis ya ora tak gawe nang penjara ya gak. Mboten sios Biasane berarti. iki Pengacara. nyolong pitik, Nggih. nyolong pitik itu biasanya hukumnya pira Pak? 6 bulan. 6 bulan 7 bulan. Iki mateni jadi jero. Tapi wong aku berhubung gak piye ya. Gak mentolo iki. Hukumnya. Hukumet dino dhewe ya, Dek. Wes lho. Ora apa-apa.
Ora ngakoni lah ya. Wis, delok Pak. Ora Ngoten ngakoni. iki lho kula ajeng sung-sung iki lho. Iya, Pak. Terakhir sing jebuk kae kok kono sapa, Jak? Kok omahe Iki permisa. Kuwi kok pengilku ya? Heeh. Wih, iya sapa kuwi? Ngene mio-mio kae lho, peralatan mio-mio. Sapa? Weh, Ya. ora iso ngomong. Hah? Sapa? Awas siji-siji ya, siji-siji. Kancane akeh. Kancane akeh siji-siji hati-hati paku. Enek pacake kancane hati-hati. Awas, awas. Orang ngawur. Pak engko dikek kono ya mati. Pak iki nanti lebokno kene lho, Pak. Listrike nanti dikek kene. Mati. Adek pitik etok ki lho, bebek ya dikek kono beranget engko nek gedhe rada gedhe ditokno. Kok ya lah, wis ben nang kono lah. Asam nek njaba pasane ndang urip ngono. Kok eneng aku malahan. Jero ae. Gawean tok ae malahan. Wis kayak kene ae lho. Listrike lah. Nih, antek noronae Pak iku. Gak sedeng ki antek noronae. Sampai pitik terima gak dikeki ura sandang urip. Bebek lebokno misan ae. Dadekno sicok dhisik ae. Kok bebek piring tuh pani piring. Wis ana iko kono lho. Kok digawa mboke. Neng. Kowe manut ora? Tak pateni misan kowe engko. Rene. Gak gelem, Pak. Dus. Diresiki piye? Kon ngresiki piye? Nggon ngene nek kon ngresiki. Resiki ya dibong kabeh kuwi. Ayo Rene, kowe lho, Rene apa ora? Ayo. Kok eneng ae. Nek jek cilik ini ki jek sedeng, Pak. Kok ngeyel e. Gak sedeng nek jek cilik jek sedeng, nek wis gedhe rak sedeng. Tokno. Nyah iki lho. Wis bar ngono ae kok. Ucul apa? Sirahe ditokno ora anu kok. Mati piro? Mati piro? Alah. Ucul dek iki dikongkon ngeleh ora dileleh. Ndang leh apa? Gak dileh. Diberno ae. Iki pancene ngono kok. Ngombene plur apa plur kok. Wah no sapa kono lho, ben diopen wong. Tapi wonge nggo iman. Nggo iman wong medhit iki. Nggo iman aku seroh kuwi. Kita pe diopeni terus ae. Diopeni. Tapi mosok cah ngono kok gak eling ya, Pak ya. Ndelek ngonoan kok gak eling ya. Bocah-bocah ku lho. Mosok ra eling.
Nah, wis. Banyune. Nek kon ngopeni ngene iki wis ngerti lebokno ngene wis senenge mbuh iki. Aku wis ora seneng ge open-open aku gak seneng tenan. Aku senengku dhuwit pokoke. Nek kon golek apa ngono seneng. Nek kon open-open iki ora sabar aku. Ndak tak wehno wong ngono ae aku. Lah, wis aman. Lah ku nek kertas ndak apa nih? Sampingnya sedih orang. Ora pakmu brosot jute yo ora. Nek ini brosotmu Terus tikus. Aduh, berat kayak. gombal ya Pak, seseli gombal ya Pak. Ini apa kuwi diobat e? Nah, Eko iki angger ae. Ngono ki banyune mu ya aja dibuak kabeh saithik yo. Lah ya. Mau banyune dibuak saithik dadi ora sah iseni neh. Kok ya banyune dibuak kabeh, Sur. Ora kokon kowe tinimbang tenagane kan bolak-balik Pak Uki mau ya lagi bar dianu Eko. Lah iya, piye ilmune jero. Wong ilmune jero iki ngono ya. Lagi bar diresiki Eko bek banyu ya. Timbang jipak-jipuk ra alung bak separo wis lagi diseni, tapi ya ora. Wong sing jipuk ya, tapi ora kok jipukno yo ora. Lha wegah aku mangmulo. Aku ora seneng kok open-open kok. Sapa sing ngongkon apa tak wehno wong. Wehno wong arep kecocotan arep boyak ora kecocotan ya ora dame sapa kono. Luna Maya ngonae. Damis tetep kecocotan. Ora eneng jenis jamis ora kecocotan. Nah. Pitik sabar pisan mah bebek pitik. Tukokno kabeh. Ngono kae tau kelinci aja tuku kelinci. Bosok ngono ya tuku kelinci, wae tak kandhani. Aku seneng lah rembes kabeh kucing. Kelinci nyiksa kunci. Kelinci. Lah kok iwak nggone ndekne wis rupane gara-gara Mbak Puspa tukokno iwak. Lah iwak terus saiki delok. Wonoke gak butek lho, butek. Wis aku iki pek nyar. Ora usah kayak barang-barang kewan ora usah kowe tak kandhani. Malah nyiksa kewan kowe tak kandhani. Iki kaya aku ora seneng kewan, nek mangan gelem. Nek dicekel Pak Japrik jane ya urip, tapi mari stres Japrik kuwi. Engko angger kaken rono rene rono loro sikile petor. Padha ae. Nek apike blas kok. Lah nek dikek ngono ya do ngombe delok do ngombe. Tetep. Lah kuwi kerduse tek mbok ngono to, Pak. Nggone diresiki lek arep boyak ape rusak ape resik dibuang kono. Ora urus bandane wong aku ngene iki. Kok dinggo, ora dinggo lah piye? Dinggo. Diatur ra keneng kok. Gah atur. Wis, guys, kae do ngombe. Itu ya sing iki diadain ngene iki. Resik kon ngresiki piye? Kok mendina mare kopior kowe tak kandhani. Lanang sitok ora kelar. Elah. Nek digawekno omah bengirinan kono ora apa-apa, engko tak kirim. Iya tak kirim, wis turu kono pokoke bengirina turu kono engko nek digawekno. Iya.
Lah jalom kirim apa leh? Neng ae. Malam Jumat. Jam piro? Antek, jam piro? Lah wong peteng. Petang-petang kok iki. Lah bengi rene iki ben diparani jebrak kowe. Alah, Mbah jebrak. Nar tekak Mbah jebrak kowe. Iya wes titeni ya engko bengi. Iya. Titeni iki engko bengi ya. Wes ta. Wes. Titeni engko bengi. Iya. Wong kurang 40 dina nek. Urung 40 dina nek Dara. Parani deh. Jam pira ren? Bar magrib. Alah. Bar magrib yo renek hantune. Mbak Bur jangan apa, guys. Jangan asem kurang apa. Ya Allah. Ya Allah. Mangga iki ape asem-asem. Asem asak alamur bau. Takkan dari ya, dek ini jangan bumbunya sediano. Lu dek ini jangan bener. Ora kalong belas sego ya ora kalong. Ora nang mangan. Ora nek udah mangan tak kandhani yer ya Allah. Darani keluarga ki tukang mangan. Oh, cek utuh lho. Pe mangan cah blok-blok ndek ira mangan. Pe mangan ger kok ngurusi. Lina wetenge loro nah yer. Mbah, tak gowo nang Jenegoro sesuk ta. Dokter opo ora ro. Sesuk ndek mangan pecel saiki awan jam 12 mangane beda neh oblok-oblok biar panas dhisik ndek iki gak kalong blas gas wayahe njablok jangan ndek iki guys. Bismillahirrahmanirrahim. Mbak Bur iki mangan. Aku mangan miktok kae, Ger. Yo ora mangan. Oke, asam-asam. Panggang dek iki enak, Ki. Ki, panggang dek iki enak. Enak ya? Enak mbah iwak itu. Oh, niku Sumarno iki walah. Mana kene duwe napa ora duwe apa-apa. Ya ini daging ya sup daging kayak daging. Ikut. Kamu makan? Iya. Mau pedes. Mau pedas. Apa? Mbak Ber. Mbak. Gak mangan. Mbak. Tidak ikan Mbak Mur ya. Pokoknya kontenku tak iseni mangan terus bengi mangan esuk mangan
Gising mangan. Gak iso, aku gak iso apa-apa kok. Dunia aku tengah lara. Dia pinter mangan. Saurunge wis loro. Tapi loro nek urung patok tenanan kan gak gelem ngomong. Kan? Tap. Langsung. Panggang mangut. Mana? Ini mam. Coba nabanya lah kelas ya. Yang kertas lah. Kue mek nek mek. Terus kak lu. Kak putih. Kurang putih. Kan emang tak tulang. Ya lu. Maaf. Saya pengen masih yang kok. Kenapa? Iya, biasa. Ambil panggang benteng bos apa? Mana gue? Ambil tahu. Ya. Jadi ini selana bu barang. Panggang. Tak tulang. Kira tak tulangnya? Ada jatuhnya. Ini tano. Apa? Ya, maaf. Tak. Kok So. Hai. ora anak pedes. Enak iki Pak panggang aja. Gimana sih Kari lho. Ya. Maaf. Lambene langsung lupa wak luhan kok. Coba. Nah, kau. Kaman. Ku mangan ah. Ngerti kan? Nah, kau. Mangan apa? Boleh. Aku mau. Hmm? Aku ngono ki mesti ngono. Ya. Bisa.
Kayak asis sedikit deh. Ini juga asis sedikit tuh. Kayak asis sedikit. Dah, Wen. oh di ini. Aduh ya apa seger ini. Wes lewat. Ya wah, anjir tuh. Begini apa? Ya Allah seger. Urip neh. Ini kadang sore ini sudah mandi. Tapi kok mangan jam 3. Angger jam 3 weteng ku lesu nek lho. Hah? Pokoknya ini jatah tembus minimal mangan setel ping 3. Nenek luas ya? Nenek luas. Yo ping 4. Oke, dek mana? Oh, Bok. Cak, aku tak mau untuk barang lagi. Aku nggak apa-apa. Tak patah ulun. Ora patah ulun. Ya onger warak ya. Wis ben gawean mlane lek gak gawe video ya. Pegawean lho. Dong lumpuk. Teman jaluk patungan. Patungan yo dikeki ngono sen. Ora rasa dikewek ruwet. Teko ae, Ma. Patungan dikeki duit. Saping. Royalti. Aduh. Ndak pamit kowe. Angko kok di. Kok di es ndak kene di. Kok tak ya. Mungkin kerupuk. Roti kerupuk, buat di sansen goyang misal. Lah. Mangan sih. Nasi. Pangan. Ya mie ya. Ayo sasal. Yo. Kau lah ya. Kadang rajin, kadang ora rajin, males. Kadang rajin. Rajin pangkal. Sehat pangkal. Gak roh. Pangkal rojek. Ubur-ubur ikan lele. Cakep. Terus nendang le. Ubur-ubur ikan cucut. Cakep. Bacut. Ndak kan diparikan apa kata-kata apa? Kata. Yo. Kok wis kowe jare njaluk sunat. Wis sunat. Monyok iki anu guys, apa iki jenenge? Kebrangas. Kelas 5.
Dek ini keberangan. Tapi kan ngepak nemang. Iki sesuk manukmu bedhok ambek Allah. Wah, bojo ngono, Mbak. Bojo ngene, Mbak. Apa ora arah Mbak? Tak arah. Dah, aku di bedhok kok ke dokter apa? Ya aku delik. Dokter apa anu? Dokter apa? Dokter apa salah? Dokter. Alah ya nak calak no. Emah. Calak iki di pinggir ngene tok ngene langsung mari. Terus dikek betadin. Lah dokter diodet-odet kowe suwi. Kok gelem kowe diodet-odet dokter. Lah kowe nek iki calak ya. Iki dilanggesno. Nangis piye? Iki kan kayu leh. Manuk ditempesno ngene. Dicempet to. Iya lah. Alah sing kok ning Hindia ngono. Iya, Manuk ngono ki mah. Wah, lah Aku iku delok ae wedi. langsung mari. Iki langsung jel kayak betadin cis mari. Aku nganterin ya. Alah. Ya aku delok wong Hindia nang dicempet tes gue teh nuwang jere-jere to. Lagi ditip aku anu. Wes roh guys aku. Tapi mah aku wedi aku. Nek ngono, lah pring guys. Walah. Loh, ku langsung mari kok ngejal kuwi. Tapi rasane Dokter suwi. tapi dokter leren disuntik ngono kuwi. Lah. Biosentak ya kok kecang. Ngene. Ada ya, Mbah. Ambek calak. Bedane Calak wis delok. dokter. Aja nggo pelayan tuku anu, kok tuku sempak sing wadah manuk. Sempak bathok. Iya. Dokternya enak. Anggo sarung kai kuwi lho sepet. Sepet ya anu kuwi lah. Nganu tumbu. Iya. Aku tahu ge. Sapa ya? Roh aku. Lho manuke kayak tumbuh padha ae. Iya. Heeh, sarungan. Gigi ngono. Lah nek mlaku mengkene keli ngene. Sunat kok. Ndak lara wong bayi. Wong bayi ku lara. Terus mbok gadhok apa kingkong kok kelak anu, kok mbok buak nunggu anu kena sikil. Kok mbok buak. Nah, nanti pangan, nanti tak. On mangan yo, Mbak. Apa? Heeh, kowe. Ndak Mangan apa? Aku wis parek kerjaan. ada. Buka.